Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukeng enjang kaula aturi ngaturaken tumateng Ibu Fika ingkang kinurmatan. Saha para sedaya pemirsa ingkang kula tresnani. Teng mriki kula badhe nyariosaken salah sawijining panganan Jawi inggih menika onde-onde. Menika wujudipun onde-onde. Senajan alit Nanging jajaran iki gedei asal usul ingkang unik klan ngomong sejarah lho Onde-onde kapitan sangking Tionghoa Kanti nama asli Jian Dui Nalika melebet yang nuswantara Onde-onde dipun adaptasi dengan masyarakat lokal Klan dato bagian sangking tradisi kuliner ingkang lestari Wiwit masa lampau, masyarakat sampun datang onde-onde Amargi rasa kang khas lan cocok kagem seyo umur. Unde-unde gethai wangun bunder alit, permukaane pun ditaburi wijen, ingkang gadhahi rasa gurih lan tenyah. Gandasari pun saking glepung petas, dene isinipun saking kacang ijo ingkang sampun dikukus lan dicampuri gula. Saking jeroanipun legi lan lembut, saking jabanipun gurih lan renyah. Onde-onde asring dipun sajiaken nalika sonten utami enjing. Minangka jajanan pengiring wedang. Jajanan punika ugi kepanggih nalika acara-acara adat kados mantenan, mitoni, pan selamatan. Makna ikan kapendet saking onde-onde kata. Berbukaanipun wijen labangake guyub rukun sini pun wijen ngelambangake manise kehidupan lan bundering onde onde ngelambangake kesempurnaan keseran peniko boten namung sekadar nyamil namung ngajari kita sedoyo kagem melajari nilai-nilai budaya lan kebecian leluhur Mekaten atur ulo babakan onde mugi Muki sakit nambah manfaat, Lan pangertasan kitas doyo babakan jajanan tradisional. Menawine wonten lepat, Ulo nyun pangapunten engkang kata-kata. Matersuon, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.